Ayo Pak Bos.
Ali matur suwun sanget ing dalu menika katimbalan wonten desa Bulung Cangkring nggih. Dalu menika badhe atur panglipur, atur pasugata Gusti Cak. Apa iku? Ora ngono. Piye? Kowe tak dungak-dungokno kaya Kostaya. Ustazah. Ustazah. Sebener apa? Ustazah. Ayo Ustaya. Allah mau apa jenenge? Apa? Ustazah pendeknya jenenge Iku miru. Sing bener iku Ustaya. Ustazah. Jadi nek ustazah iki keliru. Miru. Lah mau iki dekne muni nek ustazah nggih Pak nggih. Oh alah. Ngono. Kuping anggere kebak larangan ya ngono kuwi. Kebaran piye? Lah piye? Bar kena udan malah kupingku kebak banyu. Mulane salah pendengar. Ora Mas. Nah ancen keku saya tua saya budek kok Mas. Aja nyalahno udan. Ancen keku saya tua saya budek. Senajan suruh budget tapi nanti duit mahal. Lagi sak lelap ngono 100. 100. Heeh. Lagi ono pur ngono. Ah seket kae. Mas. Bagaimana? Dalu menika awake dhewe sirah lan sikir tangane kabeh iki katimbalan ing desa Bulung Cangkring. Bulung Cangkring ning daleme Bapak Solikan. Bapak Solikan bela Ibu Solikan nggih kanthi acara wali matur cerot. Wali matur urus kok cerot. Lho. Wali matur urus ta? Iku bakal ngecerot ora? Lho ki cerot ya durung. Durung. Bahasa esuk bengi. Tapi kan bakal ngecerot. Lho iya. Rizki tadi mboten paling melu-melu, mboten jare nyuwun adik. Durung kelasem jadi juga. Ngeten Pak Solikan. Pak Solikan ning ngapun ndi? Alah mau sing nyawer ke piro mau. Alah Pak, imbo ya Pak. Iku mau ndok. Ora timbane. Ono engko lak yo ono wong iki Pak lak Solikan nyuwun sewu. Pemanasan. Iki kan sesuk bengi kan putrane kok dadi nganten. Nggih. Nek jenengan kepengin duwe putu cepet. Bar sesuk ring Pasar Doro tuku ponokawan papat cacahe. Sing jenenge Semar Gareng Petro Bagong. Ngono. Nek Pak Solikan gelem tuku ponokawan papat cepet duwe putu. Tak kandhani. Nek aku gak ngono Mas. Piye? Pak Solikan, mbok menawi panjenengan kepengin duweni putu enggal. Ojo wong kawene durung kok enggal-enggal duwe Kok putu. enggal-enggal ku Ojo li cepet duwe putu. Nek tak dongak-dongakne mangke sak Tuku sampunipun. wayang papat sing tak masuk. Ora ngono nek aku Mas. Piye? Nyawero ledek-ledek bengi iki sing akeh. Ben supaya putune duwe cepet duwe putu. Lah nek cepet putu Pak, disamping yo nyawer, pidune tuku. Kok nyawer to? Tuku ponokawan papat. Kok nyawer to Mas? Sedekah. Sedekah Pak. Nggih. Wong urip niku perlu sedekah, ngamal jariah nek anjen duwe rezeki. Iso urip kok aja nganti kalah karo kodhok. Lho wong kodhoke kepengin ngamal jariah karo wong kok. Astagfirullahaladzim. Lah wong menungso kok mbok padakno kodhok to Mas Kondang? Kodhokku di nyawa. Heeh. Padha-padha titahe Gusti Allah Taala. Iya, terus? Kowe aku yo titahe Allah Subhanahu wa taala. Lho apa bedane padha-padha duwe nyawa? Mas. Kodhok iku yo omah ora duwe. Ora duwe omah Mangane anten pas yo kodhok. mangan yo pas-pasan. Ya pas-pasan kok dekne iki titil-titil. Butohe sak pentinge wareg wis. Terus Mulane kodhok iku wonge ora grangsang, ora angsang-angsang. kok kodhok kok wong to? Kodhok kae aja wonge. Ayo Kodhok kae ora ngrangsang, ora kaya kondang. Nek kondang iki mesti ngrangsang. Nyatane ana saweran lho kondang terus metu, Pak. Lho. Nek mbok menawa nang imbuh ngono, dadi aku ben iso entuk. Kamu itu kok ngemis berjamaah ke Mas? Lho aku iki ora ngemis. Ya kok. Njaluk bantuan. Wong negara yang bantu. BLT kok. Sakit Pak iki ada piatu. Nggih Pak, mbok kula, bapak kula, nggih mara tuwa walah wis ilang kabeh kena tsunami. Oh ngono. Ndang, aku arep ndongak-ndongake Pak Solikan. Pak Solikan bener nggih? Iya Pak Solikan. Aku sing ndongake Pak Solikan karo Bu Solikan. Kok kowe sing ndongakno ngantene? Ngono. Ya. Wis sing bapake aku sing putrane sing dadi nganten ndongakno. Mugi-mugi ya keluarganipun Bapak Solikan sak sampunipun animbali warga utama. Keluargane saged dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kemaripah roh jinawi. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Mugi ya panjang yuswa Bapak Solikan. Amin. Mbok menawi panjenengan menika kersa sedekah kalian kula menika, mugi-mugi ya utang panjenengan
ya kebangetan aja. Kebangetan. Nek batang sedekah. Lah wis ki mun ndongakno Bapak Solika. Durung rampung, dirampung dhisik. Pak Solika nek boten purun sedekah muga-muga bojone imbah. Ibu siji. Imbah beruh. Ah, aja Pak. Bojo siji ora kelar napehi ya. Saiki ora jaman tapean lho, Mas. Ora ono ya. Ora ono. Ora kelar Durung tok iki sing tapean. Ah, saiki model nggawa rok. Ayo saiki dongakno mantene, Mas. Iki calon nganten tak dongakno mbok menawa. Iki pundi? Calon manten. Mbok menawa kok ora ketan ijo-ijo metu ya ora masalah. Turu to ya Allah. Lho, Mbak nganten calon, lho didongakno kok malah turu cah. Aja turu sik, Mbak, ya Iki malah Allah. dongane malah ora iso klebu iki. Nganten ngene kok Tak turu. dongak-dongake calon pinanganten putri, anggenipun bebrayan, Amin. mugi dados keluarga sing bahagia sejahtera, aman, abadi, Amin. boten pikantuk beda menapa-menapa, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga enggal diparingi momongan. Ya, amin, ya Allah, Orang amin. ketang ngomongane putrane mbok lanang mbok wedok Amin. dadi putra sing Ya soleh Allah, solika. amin, ya Allah. Ini kan wis komplit ya. Amin ya Allah. Amin. Kemanten terturu yo Amin. ora sida metu ngono lho. Amin ya Allah. Wis. Eh, Wis tok mami-nami iki dungamu kok mek sithik bro aku. singkat padat. Lho, timbang akeh ora mati. Ojo nono Timbang dongane mrene ora mati. Sithik padat singkat nek mandi. Mas lho. Kondang. Piye? Dongane MC ku mandi, dongane penyanyi tak. Lah, kok iso? Lho, yo iso nyatane Lho, lho. aja mati dongane MC ya. Ora ono. Ono tinggone ku sing mandi ku dongane penyanyi. Lah dongane penyanyi piye nek dongan? Lho ya mau tak dongakno akeh kaya ngono kok. Lho, wong aku ki yo dadi MC wis pirang-pirang taun. Heeh, ning ora tau mandi tuh Aku dongakno. tahu, aku tahu babris Semarang. Heeh. Belalang di jero bumi dikai rokok. Ya Allah, wong iki kok nongkrong ning kene kok kemis yo. Lho ora kemis wong aku disedakoi wong kok kemis. Belalang sing arep tak dongakno. Piye, Mas? Nggih Pak matur nuwun, mugi Nggih. jenengan widing iso dados petinggi, Nggih. malah kayak dadi camat ngono kok. Lah kebar untuk undangan ada keloro. Oh, dadi camat malah. Mas, Piye? tawa-tawa nek mbok menawa bapak ibu adik-adik mbak-mbak iki ngersake lelagon. Nggih, monggo ibu-ibu, Mbak Yu Kang Mas ingkang badhe ngersakake lelagon senajan iki gamelane barongang sing penting mlaku apik. Kok mlaku Angene mau ngono. Mbak Dipasrike kan kenane kai orjen Mas lho tak kai orjen malah tambah piro ngono. Ora usah, Mas. Ora usah piye? Saiki nganggo HP iso lho. Nganggo HP. Heeh. Bukan karaoke. Oh, nek karaoke. Ya gak apa-apa toh. Pak Soleka, monggo mbok menawi badhe ngersake kula, Pak. Pripun? Ora denger lagu nggih. Ora, oh, aku tak awakku kok mulo tak Ora sing sore kan mbok tawani lagu. Ora. Ora. Ora aku iki lho aku. Sing kowe mbok kon Ya aku. aku kowe nawani dhewe awak dhewe mbok tawani. Iya. Malah ape ora usah nawani wong. Nek Pak Solikan iki nek perkara lagu yo jelas sih ora nyandang. Tapi nek perkara tandur kelem, yang kelem dhek apal. Soalnya wong desa wong kene kaya aku Kok nek desa lho. Bulung iku kota. Lho kota air. Kota Bulung. Ah, ono Ora udan ya, kota Pak. Karangrowo ora ono. Ono. Rawan Ida wis undang kok nggih. Nggih Bu nggih. Kota Bulung Jangkring. Ora ono kota Karangrowo ora ono Mas. Kota Karangrowo ono, Kota Bulung ono nek dadi kota. Monggo Mbak Ora badhe ngersake lelagon nggih. Ah, ora ono sing ngersake. Artise telu. Artise, wah cantik-cantik ayu-ayu. Niki SMP sedanten. Ya Allah, SMP ki apa to Mas? Sampun manah pitu. Lha nek mboke ngono nyata-nyata wis ayune wis tak dipe anake ndek kae. Ayo iki wis entek mergo anak akeh. Ayo. Mbok rene to Mas aku nek ngerti pirang ngene. Pak Bu, niki di bojo niki wis tenan, Pak. Upame di bojo niki menan ngetakno kathok. Iki isine iki mateng ae. Emangnya aku mangan kathok apa? Lho. Kowe upamane dadi bojoku aku sambat ora sanggup aku. Lah ngene iki pamane 3 tahun iso ndak anak papat iki lakon, Pak. Lho, Model wong wedok kaya ngene anggere dicari kathok meteng, dicari sarung meteng. Layak iki sarungmu mbok ucalan ning aku anak kembar Mas. Lah iya bisane dicari kathok karo sarung iki meteng mergo tekan isine. Ora sarung kathoke tok. Iki tak duwe kaya model Dik. Moe durung mudeng. Lah aku ki takon adine lho.
diparingi lagu ninggalkan tresnan mau bengi ya terus balik Mbok bawani Mas. Mbok bawani. bawani kuwe ninggalkan tresnan yuk bawani Ya, tak bawani. suaraku ki wis rada kira sesuk kanggo meneh nah Keduren, Pak. ora nek baru kan dhuwur cendhek wis pokoke anggere dikebut inilah artis campur sari yang sudah kondang kalau kau di Bumi Nusantara Jawa. Siapa dia? Ini dari Gunung Bunda. Anggapmu aku pesugihan loh Mas. Dulu menawa Iki lho aku melu pisan nek mbok brek-brekno kaya ngono lho Mas. apa nek Gunung Bunda ki elek? Alah, kowe tegelam ya aku. Ya ora kok Mas. tegel karo kowe lah apa? Aku pemula wae Pak Suliki. Aja nangis ah. Aku mbok buli yo Aku Mas. kowe kene malah kudu nangis, malah aku kudu ngentut. Ayo bok sing apik sayang. Terus guyu. Iya. Suara ngeten niki bangkite lape narik balik. Mergo dikeki suara apik balik. Ya. Jan suara bedino kanggo ya tanpa kegen. Aku sing malah bedino kanggo malah suaraku serak. Kombenane mbok apa? Iki aku sibuk ora. Itu ora sidoku. Ayo dibacotke. Ternyuh rasane ngati. Suara kaya ngene. Janjane iki aku nyauruta kedarung lali. Kacang Mas. Kacang Mas tumu basa ngono. Iya diajeng. Kok diajeng Lah kowe kacang Mas aku diajeng. Yo, bacot. pilih donya
ing pujarga utawa seno balung nangka bebasane
sinten, Pak? Pak Karman. Ah, bener Pak Karman. Bener. Kula teng Gunung Budak apa? RT-ne kula menika Kusdi, Pak. Lurahe kula Cipto, Pak. Dengan tekan. Ora Dengan tekan, Pak. RW-ne Pak Sumadi. Dengan tekan apa mboten, Pak? Ora kenal ya Allah. tak iki. Gunung Budak e, Pak. Kabeh ora jajak. Keberangkatan no. Modal iki lho. Iso aku iso lurahku Cipto iki lho. Cipto. Pak, aku mau gak kenal. Ora kenal. Lho, iku ora tenanan, Bu. Lah piye wong iki Cipto ki zaman biyen nggih lagi lahir ya ora menangi ya. Ngono yo, marai aku kan ngombe formalin yo, Mas. Formalin. Pak iku mah durung lahir iki sebenarnya aku selain, Mas. Wis lahir dhisik dadi kowe karo kono tuwa kuwe. Itu aku lho, Mas. Sing menangi petinggi Cipto. Menangi Cipto aku. RT-ne Kusdi, Kusdi. RW-ne Sumadi ngono ta. Kandhani kok. Sanggane lho. Ayo ayo. Yo, Balik meneh. ora ditayukno. sampe kemangi, Mbak. Tayukno. Sanggane. Oke, Bang. Pipiku. Iki lagi pengen Bu, iki lho. Kancane tadi sing tengen kok karo regane sing koyo regane dhewe. Mbak, nek 75, Mbak. Nek iki 74. Ah, kacek siji kok ora apa-apa. Dikurangi kan iso. Ah dikurangi mestine 74 kan angel ajae. Mulane dikurangi. Yo sambel kemangi, Mbak. Ya. Nah, ayo Pak Tomo, Bang Kemangi sambel kemangi. Aku sak gumul. Lho, ngubine. Mumpung meneh wae wis mbok iki. Wes iki dulu juga. Ayo Bang. Iya. Jatuh, Mbak. Mbak masuk info. Nah, dia pakai info.
Sampai Makasih banyak, kemari Bapak. matur nuwun Bapak. Nggih. Bapak pinaringan asma sinten Bapak? Robo sawit. Romo Sapit. Oh, itu tinggi nganu ki sing tukang iki lho Bapak pendiri Hotel Sapin. Oh, persis. Iya. Nggih. Nggih. Aduh ini apa lagi pelanggan setia. Apa wong dheweke niku termasuk keamanan e kono ya apal no. Apa? Nah, pokoknya nganti kapalan Pak. Nggih. Aku meneh. Oh. Bapak, pangapunten dalam aku ki terus blak kotang. Aku nek ngomong gak iso. Aku biasa dimong. Seriuning ngono iki seriuning nggih. Alhamdulillah. Kuning mesti koto. Ya Allah, mau kok barek ngene manuk. Wah, jono nomane iki tra bagus iki. Hah, enak pokoknya bermanuk. Ora neko-neko. Kowe brengose kaya pager bali desa. Ora ngono lho, aku nek ngerti kaya Iya toh, heeh. Iku ora nayo. apa Mas? Api terbang kamu terjun payung. Ayo diwenehi kelakon sak lagu terus sulapan Pak. Lu sulapane ora mantek tuh, soalnya Ora sulapane sih. ngono. Iki artis kok nyanyi aja. Iki kok artis kok jalanan. Ngono. Kowe karo aku mlebu jalanan Rogending bar terus sulapan. Ngono. Ya, yuk diparingi satu lagu. Ayo Mbak. Nggih Mbak Samin nggih. Nggih. Yo. Terima kasih Mas. Matur suwun Kang Mas. Mugi-mugi rezekine saya tambah. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun. Monggo nek derek tayong namung situ gak gede lagi nggih. Monggo. Mari dilajengaken wonten sulapan. Kandangnya pribadi. Oh iya iya. Ya ya Pak Super. Ya Super.
Sepurih lima tekor rela. Oke, oke. Matur sembah nyuwun Pak Solikan, muga-muga rezekine tambah. Yen urip yen ya, ya. Pak Sepur di pasar Bali.
Iya. Mati sekali gawe. Ora apa-apa. Iki tekan iki Mas. Wis ora apa-apa. Hei. Tekan bulung ngono. Sakjane Terus nih Pak. Niki koncone sekolah niki Bu. Iki mau ada Koncone sekolah niki. Hah? mungkin berkah ya tak tunggu darimu. ame masuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, Tomo. Oke, baik. Nggih. Bisa. Ya, alhamdulillah. Bojone. Tubuhnya tuntut. Kadang tubuhnya bisa tubuh pria. Jenengan aja muni ngomong sesok. Sesok tok bokong, sesok tok bokong. Ayo iki sithik. Bojone jenengane kepengin kaya iki dipupuri ya. Tumbasno besok. Nggih pengalaman. Oh, enggak. Bojo saja kok dipupuri ditoto. Wah, rias wah. Wah, kono. Nek sewu. Ayo. Garwane jenengan iki nek mlaku di sawah kan ngagem kacamata. Wah, temenan kaya perawat. Ayo jabres. Yo. Tek tek. Aduh. Ayo kenapa?
Jilo. Permintaan apa meneh? Permintaan apa lagi? Ini waktu terbatas. Satu lagi. Masa sulapan. Yang penting dangdutan sih. Kali kota. Ayo Pak Kina. Ayo. Lu jalannya kayak bang Saimane. Bahkan. Dari kue melu aku
Nggih, kripik gedang rojo nggih. Ya ada atraksi ini. Niki wonten sing wonten jaran Nepang niki dereng jaran lho. Mboten jaran. Oke, menika wonten jaran kemenanan. Iki dipun tutup ya, Pak. Ya monggo, dari Jepang yokan. Oh, ya. Boleh kita semantan ini nanti ada atraksi. Nggih.